Bismillahirrahmanirrahim. Al-mas'alatu tawi masalah atsaniyatu kang nomor loro iku fi syurutil ijtihadi dalam pira-pira syarat ijtihad. Al-awwalu tawi sing nomor pisan iku ayakuna yen ana sapa wong syakhsu imruun muslimun mukminun do iku aliman kang ngawerwi binususil kitabi ngan pira-pira nase kitab Quran wa sunnati lan sunnah. Fa in qasura lamun cupet sapa man fi ahadihi main dalam salah sijine kitab wa sunnah lam yakun mongko ora ana sapa man iku mujtahidan dan sebut mujtahid. Iku mujtahidan dan sebut mujtahid. Ijtihad itu sifatnya, pekerjaannya, orangnya namanya mujtahid. Wala yajuzulan ora wenang lahu maring man opo al ijtihadu ijtihad. Wala yustaratulan ora ten syariatake opo ma'rifatuhu oleh ngaweruhine man bijami'il kitabi ing sekabehane kitab sekabehane Quran wasunnati lan sunnah bal bima balik kelawan balik ngaweruhi ing barang ya ta'alaku kang hubungan apa ma minhuma saking kitab wasunnah minhuma saking kitab wasunnah bil ahkami kelawan pira-pira hukum bil ahkami kelawan pira-pira hukum. Atsani utawi kang nomor loro iku ayakuna yen to ana sapa wong man tadi ku aliman kang ngaweruhi bilisanil arabi ing bahasa Arab bihaitsu yumkinuhu kelawan sekirane mumkinake ing man bihaitsu yumkinuhu kelawan sekirane mumkinake ing man apa tafsiruma nafsir menjelaskan nafsirima jelaske barang ayat waroda kang tumeka apa ma fil kitab ing dalam Quran minal gharibi nyatane saking bacaan atau ayat kang aneh wa nahwihi malan sepadane gharib wa inna mayatamakkanu angin pasine bisa mungkin sapa wong wa inna mayatamakkanu angin pasine bisa mungkin sapa wong min ma'rifati ma'anihi saking ngaweruhi pira-pira artine kitab wa khawasi tarakibihi lan pira-pira kekhususane pira-pira tarkibe kitab wa malan barang istamalat kang mengku apa yi ustumilat kang den mod ngoten nek apa ma ale ngatasi kitab kualik jane nggih tapi iki lho istamalat niku istamala niku mudune maani niku ayat ngoten berarti nggih nama istamalat wa malan bar istamalat kang mengku apa ayat-ayate kitab alaihi ing atase ma nyatane min lataifil mazaya saking pira-pira lembut-lembute leluwian
sapa man dadi yatamakanu mau faile teng man mriki dadi mane teng guri berarti nggih sapa man wong kana kang ana sapa man iku aliman kang ngawruhi bi ilmin nahwi kelawan ilmu nahwu wasarfilan ilmu sorof wal ma'ani lan pira-pira ilmu ma'ani wal bayani lan ilmu bayan. Ini kelanjutannya dalam istilah ilmu balaghah. Ma'ani, bayan, badi itu saniki terangkum dengan namanya ilmu balaghah. Nggih. Haitu yathbuta sehingga tetep lahu maring man fi kulli fannin ing dalam saben-saben bidang min hadil fununi saking iki rupane pira-pira bidang apa malakatun tumancep sudah ngelontok kalau saiki nggih hayatuyat buta sehingga tetap lahu maring man fi kulli fannin ing dalam saben-saben bidang min hadil fununi saking iki pira-pira bidang apa malakatun tumancep. Malakah itu sudah menjadi karakteristik menyatu. Fa inna qur'an tamasune man ing dadzalika ing dalam nalikane mengkono-mengkono thubutu malakah ing dadzalika ing dalam nalikane mengkono-mengkono thubutu malakah yang duru mongko bisa ningali sapa man fid dalili ing dalam dalile nadron kelawan ningali sahihan kang sahih kang bener wa yastakhriju lan bisa ngetokake sapa man minhu saking kitab ngoten nggih minhu saking kitab kene al ahkama ing pira-pira hukum istikhrajan kelawan ngetokake qawiyan kang kuat Salisu tawi kang nomor 3 ayakuna yen tonger ana sapa wong man iku aliman kang ngawruhi bi ilmi usulil fikhi kelawan ilmu usul fikih bi ilmi usulil fikhi ing ilmu usul fikih li anna hadzal ilma krana stune iki ilmu wa yuhada iku imadu fastatil ijtihadi dadi sokone pokok-pokoke ijtihad asasuhu lan dasare fastatil ijtihad alladzi rupane barang takumu kang jumeneng alaihi ngatasi alladzi apa arkanu binaihi pira-pira sokone bangunane ijtihad terangne saiki ki
ben ngerti ya ngaji nggih. Sama nanti bisa mengetahui mana itu orang-orang yang benar-benar hati-hati tenanan. Ngoten nggih, hati-hati tenanan tur hati-hati tur alim. Ya wong hati-hati iku alim biasane ngoten. Kalau mboten pate alim iku biasane sembrono, ngawur, gampang memvonis. Misalkan ban ngerti. Di levelnya seorang mujtahid, ngoten nggih, mujtahid walaupun nanti ada tingkatan-tingkatan, kalau kita membahas teng mriki itu berarti namanya ijtihad mutlak. Mujtahid mutlak. Ngoten nggih. Iku bae. Yang terkenal ada 4. Kemarin kita sudah bahas apa toh ijtihad, apa itu mujtahid. Kalau ijtihad itu kegiatannya yang didefinisikan dengan istifrahul wus'i fi naili hukmin syar'iyyin bi tariqil istimbati minal kitabi was sunnah. Ijtihad adalah sebuah usaha mengoptimalkan kemampuan dalam mencari sebuah hukum syar'i dengan cara menggali hukum langsung dari kitab dan sunnah. Tak contoh nih, contoh yang paling gampang itu kan sholat. Sholat yang sampean pakai, yang kita pakai sekarang ini diawali dengan niat takbiratul ihram, berdiri sing rukune kabeh 17. Iku gak enek ning Quran, gak enek ning hadis. Ngoten. Sampeyan goleki mboten ngandel. Hadis siji lah. Wong hadis gak enek apa maneh Quran. Nah ini kan enek sempat enek dosen UI ya. Dosen UI kuwi ngomong sholat itu wajib. Tapi kalau 5 kali sholat itu tidak disebut dalam Al-Quran. Iku no bahasane playing victim jare sakniki niku. Jadi mencoba bermain dengan kata-kata. Ditiling-eling. Loh, dosen kuwi lek cara dilihat dari segi bahasa ya gak salah loh, gak salah. Yang dia katakan itu sholat itu wajib, betul sholat itu wajib. Tapi kalau mengatakan sholat 5 waktu itu ada di Quran, memang gak enek. Di Quran tidak menerangkan sholat 5 waktu. Sing enek kuwi perintah melaksanakan sholat itu betul. Tapi kalau umpama itu diteruskan berarti sholat 5 waktu gak wajib. Lah itu salah. Sholat 5 waktu wajib itu bukan berdasar Quran, tapi berdasarkan hadis. Niku, tapi hadisnya pun levelnya ijma, napa jenenge mutawatir, sehingga sudah selevel dengan Quran. Tenang nggih. Bunyal Islamu ala khamsatin. Islam itu didirikan dengan 5 hal. Ngono kan? Iku salah satu hadise, ngoten nah. Lah iku harus sampean paham itu ranah-ranah ijtihad. Mana sing rukun salat jumlahnya 17 itu merupakan ranah-ranah ijtihad. Mboten wonten satu hadis utuh sing menerangkan, rukune salat iku enek 17 iku gak enek. Itu rumusane Imam Syafi'i sing matur ngeten. Nah, nanti kalau sampean belajar fikih lebih lanjut, sampean akan kaget. Bener kan? Salah satu rukun sholat dalam madhab Syafi'i itu adalah membaca sholawat, kan? Nah, Imam Syafi'i itu dikenal dengan julukan Nasyirus Sunnah karena beliau itu pelopor merumuskan syariat fikih dengan menggunakan hadis-hadis sahih, hadis-hadis hasan. Berbeda dengan kubunya madhab Abu Hanifah yang cenderung lewat ra'yu. Nah, salah satu jasa besar yang paling diingat dan akan abadi Imam Syafi'i itu merumuskan membaca solawat kepada Nabi Muhammad termasuk rukunnya sholat. Itu rumusan Imam Syafi'i. Berarti imam-imam sebelum Imam Syafi'i itu tidak mengatakan solawat itu termasuk rukunnya sholat. Karena kenapa? Ya beda hadisnya.
Beda hadis yang diterima sama Imam Syafi'i dan imam-imam sebelumnya. Tadi iku tak amone iku contoh ijtihad ngoten Mbak. Jadi sholawat dimasukkan rukunnya sholat itu termasuk ijtihad. Lah Imam Syafi'i nanti punya murid Imam Muzani, Imam Buaiti. Nanti punya murid lagi Imam Zuwaini Al-Haramain. Dua murid lagi Imam Ghazali. Dua murid lagi Imam Ar-Rafi'i. Dua murid lagi namanya Imam Nawawi dan seterusnya sampai saiki. Itu jenenge namanya ranah ijtihad yang pertama kali dirumuskan sama Imam Syafi'i. Berarti Imam Syafi'i itu gelarnya mujtahid mutlak, mujtahid madhab. Ngeten mujtahid mutlak, mujtahid mustaqil bahasane ngoten nggih. Pun dieling-eling. Iku tak contohke, paham nggih? Kalau ijtihad, lah tak contohne kalau sampean kayak aku lah wis mau ngaji cilik saiki wis umur pira 35, 36. Ya kan? Cara ditekoki. Saman salat, arwani salat, baca takbiratul ihram. Setelah itu baca apa? Doa iftitah. Setelah itu baca apa? Al-Fatihah. Setelah itu baca apa? Surat pendek. Padahal sing tak waca kabeh iku mau duduk rukun. Semuanya loh. Salah satu sebagiannya ada sing hanya sunat hayat. Kok iso? Imam Syafi'i ngrumuske baca doa iftitah itu kok dimasukkan sunat hayat. Mboten dimasukkan sebagai rukun. Sing membedakan apa? Paham tak karepku ya? Paham Mbak Zaz? Jadi kenapa kok doa iftitah itu masuknya adalah sunat hayat. Padahal hadisnya tidak cara sama ngaji dhisik Is'adul Murahik sing tau tak cuplik nika nang kono genah. Panjenengan Nabi doa iftitah aku mau macam-macam. Versine akeh. Sahabat banyak versi dewe. Masuknya kategori sunat hayat. Kemudian Al-Fatihah kategorinya napa jenenge rukun salat. Surat pendek masuke nenggone sunat hayat meneh. Loh, kok milah-milih itu loh. Piye carane kan ket saiki aku gurung ketemu no. Ya mbok goro-goro gak gelem mikir apa piye ya gak ngerti aku ya. Tapi gak iso aku ngono lho. Iku wis dientekne karo Imam Syafi'i. Karena dhewe iku salat iku harus taklid melu madhab. Ngoten lho nggih, iku namanya ijtihad. Imam Syafi'i namanya mujtahid mustaqil. Dan pun dieling-eling niku namanya ijtihad. Lah, sakniki syaratin apa sih? Kalau ulama sekarang atau sampean-sampean pengin ijtihad langsung Pak, kula mboten pengin melalui Imam Syafi'i, kula tak gawe madhab dhewe. Madhab Az-Zaitun. Imame jenenge Imam Panji, ora enak belas. Liyane jenenge Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam bin Hambal, iki Imam Panji. Kan, loh, piye lek lho, monggo mawon sampean itu ijtihad langsung ke Quran dan hadis, syaratnya sampean penuhi dulu. Enten 3. 1. Aliman binususil kitabi was sunnah. Mengetahui tentang nas-nas kitab Quran dan sunnah. Apa itu nas? Nas itu adalah kalimat-kalimat yang tidak mempunyai banyak pemahaman. Itu namanya nas. Hanya ada satu pemahaman namanya nas. Kullu lafdin waridi lam yahtamil illa li ma'nan wahidi. Cara nang nadom tasilu turuqat kan ngoten kan. Ngoten nggih. Iku namanya nas. Lah kudu dipilah-pilih iki mana makna yang mustabihat, mana yang muhkamat. Nah kudu sampean roh. Ngoten lho. Wakeh koyo awake sing awal-awal nika. Bon, syarat yang pertama. Yang kedua, ayyakunu aliman bilisanil arabi bihaitsu yumkinuhu tafsiru ma warada minal kitabi minal ghoribi wa nahwihi. Yang kedua adalah mengetahui bahasa Arab. Mengetahui bahasa Arab. Bagaimana cara mengetahuinya? Apa to kudu ngewes ngomong bahasa Arab, ngewesnya. Men tak tekoki ya.
Enek wong Arab umur 7 tahun, cah Arab ya. Wong Jawa lah. Wong Jawa lahir nang Arab kemudian eh, dibesarkan di lingkungan Arab 7 tahun iku wis iso ngomong Arab apa dereng? Iso apa dereng? Iso wisan. Dhek kan nulis Arab. Iso apa gong? Kurang iso 7 tahun kok. Ya padha karo sampean. Sampean iku wong Jawa to. Wong Jawa. Terus tulisane wong Jawa jenenge Hanacaraka. Iso ngomong Jawa? Iso. Nulis Hanacaraka. Padha karo aku ora iso Hanacaraka. Ya apa gak? Berarti adek wong Jawa ora Jawa. Padha karo wong Arab. Ukurannya itu bukan ngene ngomong. Bukan pada tahadutsnya, pada muhadatsahnya, tapi nengone fahmul lisanil Arab, faham bahasa Arab lah. Gimana? Iku wa inna ma yatamakkanu min ma'rifati ma'anihi wa khawasi tarakibihi wa mashtamalat alaihi min lataifil mazaya man kana aliman bi ilmin nahwi wasarfi wal ma'ani wal bayan. Nek diperjelas lagi, syarat yang kedua ini mengharuskan seseorang bisa ilmu nahwu sorof dan ilmu balaghah penak ngomong. Ilmu balaghah nanti itu memuat 3 disiplin ilmu yang disebut dengan namanya ma'ani, bayan, dan badi. Tak contohke umpama nggih. Teng Quran niku enek dawuh wal kafiruna humul dzalimun. Napa bedane karo wadzalimuna humul kafirun? Jarene Imam Abu Hanifah, ayat yang paling menggembirakan iku ayat iku mau. Wal kafiruna humul dzalimun. Orang-orang yang kafir adalah orang-orang yang zalim. Alhamdulillah Gusti Allah mboten dawuh wadzalimuna humul kafirun. Karena pemahamannya gimana? Kalau pemahamannya wal kafiruna humul dzalimun, orang-orang yang kafir adalah orang-orang yang zalim. Kan? Maka kalau dibalik wadzalimuna humul kafirun, nanti pemahamannya enggak sama. Dan orang-orang yang zalim adalah orang yang kafir, maka nanti siapapun yang zalim, maka dia otomatis kafir. Ya, maka nanti banyak orang muslim yang auto murtad sanalika. Contoh sama momo belajar sekolah. Itu momo nanti arek pelumpung gini nang mana di man krecek blenger nanti nang man gunung watu ngelewati apa jenenge jembatan apa ku jembatan apa jenenge Siratal Mustaqim jembatan ku kan nepir atau adoh ngono kan arep lho landel-landel wong man gunung watu karo kene pirang menit paling 15 menit nyembari saya 15 menit gak nyampe ngono kok iso teko Gumul lho nanti rutene mepe Pak kleru. Ini ate dolan mah bukan itu. Dolim karo orang tuanya diberi amanah ben sekolah nanggon watu budal teko omah. Lah kok tekone teko ndi? Teko Gumul kono. Itu berarti namanya dolim. Lah kalau ngelakoni kedoliman kayak gitu, menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya, langsung kafir. Yo, wong Islam gak enek sing muslim, langsung otomatis kafir. Lah itu dari mana pemahamannya? Itu tadi namanya ilmul ma'ani. Kenapa kok Allah dawuh wal kafiruna humud dzalimun mboten wadzalimuna humul kafirun. Betul, itu namanya lah kita iku mboten difahami karo wong sing garis kiwa kuwi, sing garis keras kuwi. Ya sing saiki umpama ben tahun 2024 nanti akan berseliweran ayat 51 surat Al-Maidah. Ngono kan jamare Ahok sampai saiki gak mari-mari ayat yang laku keras pas saya dijual pas saya pemilu. Jangan menyoblos orang-orang yang non muslim untuk menjadi pemimpin. Dasarnya ayat itu mau ayat 51 surat Al-Maidah. Padahal pemahamannya itu gak ngono, Mbak. Saiki kita contohke ya walaupun ini ki ade ya kudu lek umpama dikon golek ya pengen golek sing sesama agama tapi nggih sing amanah. Tapi kalau ada pilihan umpama ada kan wis duwe contoh bolak-balik. Enek Gus. Partai ini partai ijo, ya kan wis pondoke besar. Udah sadurunge dadi caleg dadi anggota legislatif sadurunge ngelompokne alumnine. Ayo nyoblos. Aku saiki durung duwe modal blas digawe sampean. Ganyangane sampean.
Ngono kan? Alumni digerakake. Alumni digerakake. Alumni. Ya kan? Pas wayahe gurung dadi wae apa bahasane? Door to door nang disor. Dengan ngemis swara ngene alumni ne. Mben to wis pas wae aku dadi, sampean njaluk apa tak turuti. Bangun musala, bangun ngene, bangun ngene tak turuti. Terus pas wae dadi belas ora tau ngingu. Ngono. Blas ora tau ngingu. Aku sik ping pindho niteni wong sing ngono kuwi. Jamanku nisik aku jek cilik karo Faiz kuwi nisik, Mas Faiz kuwi cek kelas 3 MTS kene iki. Cek kelas 3 MTS kene iki aku tau milu Dzikrul Ghafilin. Zaman sakmono karo Mas Faiz iku enek setahun iku mesti gak pernah pedhot malam Jumat apa kok malam Sabtu Pahing apa-apa zaman sakmono. Nguntil kuwi sak kandangane mubeng kuwi. Mau melu terus aku. Lah ngono pas wayahe usume iku Mang, usume pilihan bupati zaman sakmono. Iku dadi calon yang mau mencalonkan wakil iku wakile bupati iku melu terus pas wayahe dulu film sadurunge dadi. Bocah pas wayahe dadi era 2004 sampai 2008, 2009 kuwi belas gak engok Jaya Dzikrul Ghafilin. Delala kok diapeki pisan karo bupatine. Diapeki piye? Dadi karo bupatine ku wakile ku dikei tugas sing bagian lapangan-lapangan. Kon melu upacara. Panas-panas Agustusan wakile bupati sing upacara mimpin. Pas wae ndelok cek kali konto ya wakil bupati. Sing bagian enek kegiatan nang hotel bupatine. Sedih banding luar negeri bupatine. Ngono ae. Akhire rumangsa di Pelokoto, rumangsa diuri karo bupati. Akhire 2008 atau 2009 aku melu meneh. Pas aku wis nang Sumbersari. Aku nang Sumbersari nyalokne meneh milih. Wis aku dadi medhot kok bupatine golek pasangan liya, dhek milih bupati liya, calon bupati liya. Minta dukungan nang Pondok Sumbersari. Lah aku kan jek eling, lah iki lak ya lah ya iku to iki sing dhisik pas wae sadurunge dadi Mio film Istiqomah. Pas wae dadi ndolit blas serap ngengok blas pisan 5 tahun iki lho. Nyempati pisan gak pernah. Lah iku gawe napa jenenge? Gawe pengalaman gawe dhewe. Dadi untuk urusan kepemimpinan, urusan dadi kepala ngono kuwi mau sing paling penting itu amanah. Yo alhamdulillah banget lek sing amanah kuwi sing padha-padha agamane, padha-padha semadhape alhamdulillah. Tapi lek umpama dhewe wis dihapusi wong sing semadhab dengan kita, seagama dan kita yo lek dihapusi kuwi yo aja bolak-balik ngono lho. Lek dihapusi pisan ya mungkin dhewe khilaf. Lek dihapusi pindho ya mungkin lali. Lek dihapusi ping 3 berarti aduh endos. Dihapusi ping 3 panggah iku berarti namanya al-endos bahasa Arabe kuwi. Paham gak? Ya iku tak omongke. Lho padahal makna ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul sing aulia nang surat Al-Maidah iku mau ayat 51 iku maknanya itu bukan larangan untuk memilih pemimpin non muslim. Aulia temriku maknanya bukan makna pemimpin. Ngoten. Iku maknane apa Pak? Lah mulane ngaji. Dadi ku lek awake dhewe gak ngaji, diapeki karo wong sing dhuwur-dhuwuran, ngono kuwi sampean gak akan pernah eling. Pun iku syarat yang nomor 3. Oh, nomor 2. Sekarang syarat nomor 2. Atali itu ayakuna aliman bi ilmi usulil fikhi. Yang ketiga adalah mengetahui tentang ilmu usul fikih. Napa bedane wingi wis dibahas? Bedane usul fikih sama usuluddin apa Mbak Zas wingi Mbak Zas? Napa? Nek usuluddin iku akidah, nggih, keimanan, usuluddin. Nek usul fikih membahas tentang fikih, membahas tentang syariat. Beda. Syariat karo akidah jelas beda. Kalau syariat itu mengatur caranya beribadah. Nanti itu boleh mengambil hadis-hadis yang berlevel ahad. Hadis sahih hasan. Oleh lek iku hubungannya sama usul fikih sama syariat. Tapi kalau hubungannya sama usuluddin niku mboten bareng ngambil hadis ahad. Oleh tapi nggak boleh dijadikan dasar akidah. Itu namanya usul
Usuluddin sama usul fikih bedane teng mriku. Lah contoh usul fikih wengenane iku sih, Mbak. Am, khos, apa meneh? Mutlak, muqayyad, muhkam, musbahat, mustasabihat, apa meneh? Makiyah, madaniyah. No, apa meneh? Asbabun nuzul, iku namanya ilmu usul fikih. Aman kudu ngerti kuwi. Dadi kalau enek dua ayat berseberangan, dua ayat berseberangan, maka nanti kudu dimenangne sing lebih akhir turunnya. Oke, paham mboten? Dua ayat berseberangan, maknanya beda, maka nanti yang dipilih adalah yang dilaksanakan adalah ayat yang turun nomor 2. Contohnya ayat yang membahas tentang khomer. Ada 4 ayat. Pertama di surat An-Nahl, kedua di Al-Baqarah, ketiga di Al-Maidah, dan keempat juga Al-Maidah. Ngono kan? Lah, sing diambil lek kalau sampean ngerti sejarahnya ayat iku mau, maka ayat yang paling akhir yang paling bisa dipakai, mboten bareng ayat sing paling awal. Nek sampean paham sejarah, nek sampean gak paham sejarah, maka sampean akan duwe pemahaman ayat yang paling akhir berarti ya surat An-Nahl karena ada pada juz 14, Al-Baqarah sama Al-Maidah, Al-Baqarah juz 1 2, Al-Maidah surat piro? Juz piro? Juz 5. 1 2 5 kemudian 14 sampai akhir 14. Gitu. Maka nanti sampean pilih yang 14. Berarti sampean itu mboten ngerti tarikhul ayah, sejarah ayat. Ya koyo tak tekoki sampean. Iqra lho, juz piro? Juz piro? 30. Al-Mudaththir, juz pinten Mas? 29. 29 karo 30 dhisik endi? Urutane juz. Ijik sama likur. Tapi Iqra al-Alaq sama Al-Mudaththir sik endi? Sik Iqra. Padahal juze disikan Al-Mudaththir. Kok ngono piye Pak Noto? Ya enggak ngerti Kanjeng Nabi memang mature ngoten. Ngoten no. Dadi lek sing diwaca saiki iku wis sesuai dengan apa yang diperintahkan sama Nabi, yang dicontohkan sama Nabi. Iku tak contohke namanya usul fikih, iku ngerti namanya tarikhul ayah. Ngoten no. Enek meneh nang Quran sing tentang poso, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat. Faman kana minkum maribun aw ala safarin faidatum min ayyamin ukhra. Pas ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang-orang yang mampu puasa wajib membayar fidyah dengan memberi makanan kepada orang-orang miskin. Loh berarti kalau mampu kita kon milih antara milih puasa atau gak usah puasa. Nah, iku ayate yang pertama. Tapi setelah ayat itu enek famang syaida minkumus syahrofal yasum. Barang siapa hadir dalam bulan Ramadan fal yasum, maka dia wajib puasa. Itu yang pertama, namanya ayat mansukhoh. Yang kedua namanya ayat nasikhoh, yang merevisi dan yang direvisi. Pun sebenarnya subhanakallahumma hamdik asyhadu alla ilaha illa ant.